Tak tambah maneng jagat. Dadi piro kok? 100.000. Lah iya wis to. Ora. Wis pidato. Tak tambah maneng jagat. Lalen aku. Lalen ya wis ora apa-apa. Njaluk tambahan Gus Zaki sik diparingi ora. Ayo salin. Salin aku Zaki. Sing bagus kuwi salin. Ki njaluk donga. Ayo duduk cium tangan. Duduk cium tangan. Nah. Wes ayo Zaki Gus Zaki didoakan. Matur suwun dulu, matur suwun Gus Zaki. Matur suwun Gus Zaki. Heeh, didoakane. Semoga Gus Zaki gede akeh. Amin. Eh, pondok-pondok. Nah, pondok 100.000 didongakno duwite akeh. Terus didongake meleh napa? Semoga Gus Zaki duwite akeh. Iki tulus lho dongane bocah iki. Titenono Gus Zaki mantun ngeten duwite lak tambah akeh. Amin. Nah, terus tambah sehat lan panjang umur. Sehat lan panjang umur. Amin. Sing ora nyangon iki cepet mati kuwi. Gus Zaki panjang umur nggih. Barokah. Barokah. Heeh. Gus Zaki. Heeh. Gus Zaki. Hah? Bagus, bagus. Jaluk duit Pak Agus, ora wani. Ora wani jaluk duit Pak Agus. Ora wani. Ngapa kok ora wani? Di. Kenapa-napa?